Mbak. Ayo ayo Mbak, markoi Mbak. Iya iya. Ben sehat. Kompak kompak dipadakke. Simbang sendi ayo Mbak. Simbang nek contoni kudu padha lho ya. Mriki jenengan mriki. Kono wae apa? Sampeyan marep rono. Mriki ngaten. Ki nang burine kono. Ngaten Mbak. Iya iya. Sik aku pengin tenan. Iki ki joget kok piye kok? Joget sing ape lah kuwi cah geleman ya. Endi-endi? Obat. Gendi. Waduh, wah, wes. Ayo. Ngene. Piye to? Kok ngawur, Mbak? Iki ngawasi to, eling umur, Mbak. Iki wong tuwa nek birahi ya to. Lah nek bar nyontoni. Napane sing dionek-unek iki? Ora wes cah cilik-cilik mah kendel-kendel rumah aku. Cilik itu lah niki pawakane. Heeh, lah terus liyane? Enten sing gedhe. Wah, alah ora tak rembug wong. Loh, aja mancing-mancing. Kok ngerti penasaran ngoten le. Wonten sing gedhe. Walah cah cilik kok ya ana sing gedhe. Ana dawa wae ana kok. Ana. Apa iki? Lara apa? Sakit apa? Sakit hati. Wis biasa lara-lara lara tuwa. Piye kira-kira? Kira-kira wis entuk tambah apa durung, Mas? Wiwon, wiwon. Duwe. Ben entuk tambahan Mas saya berat. Berat le ragat. Baiki sapa sing viral ning dunia TikTok? Oh iya. Ning YouTube trending topik nomor 1 ya luar biasa sapa? Nyane Mbak Lala Atila. Oh, heeh. Wih. Janji wiyaga-wiyaga do teng. Oh. Ditenono. Iya. Gak Mbah, siapa sedaya mawon sisan jumeneng apa sepote? Tak sepotane iki isih pelok ya. Ya jeruk garut ya. Jeruk garut. Dan aku arep minger ngono kok rada rasa minger bentengeng. Oh iya. Ayo ya, minger to. Nek ora minger ya ora penak. Eh? Wah, malah kepuntir. Aku minger mah ra iso bali sih kok. Ayo wis. Ora iso mresani Pak Suryani. Eh? Ala rasa weru pasane anggere pas. Iki ki omong-omongan nek ora duarep ora marem. Lah iya. Aduar piye marai kepengen mulih enak ngene iki. Lah piye to, Mbah? Heh? Mulih lah opo? Ning sing mulih ya jekutrut iki. Apa seneng kene? Sugeng dalu, Mbah Seono. Injih sugeng dalu, yu limbuk yu cange nggih. Kabare. Nggih, sae sehat-sehat panjenengan nggih. Alhamdulillah sehat. Nggih, sing penting kabeh do sehat kabeh. Waras. Waras ngodinungo iso gayeng kabeh laris. Amin. Balunje. Waras anu sehat. Alhamdulillah sehat. Nggih. Waras. Heeh. Nggih. Niku kalih wonten kene, Mbak. Kene. Anak wedok iki. Heeh. Iki kaya didosok karo jarum jam wis. Lah. Kenekku sendhal-sendul. Ayo ra kena ngono kuwi. Nggih. Nggih. Tengah kowe tengah cah cilik kok. Iya. Ndak glundung. Lho. Padake ning ngendi wae. Wis muni kok. Nek ra muni tak unek-unekke kowe. Napane sing diunek-unekke? Ora wes cah cilik-cilik mah kendel-kendel rumah aku. Cilik itu lak niki pawakane. Heeh, lah terus liyane? Enten sing gedhe. Wah, alah ora tak rembug wong. Loh, aja mancing-mancing. Kok ngerti penasaran ngoten le. Wonten sing gedhe. Walah cah cilik kok ya ana sing gedhe. Ana dawa wae ana kok. Ana. Apa iki? Heeh. Napa sing dawa pikiren lho. Oh, pikiren. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lala Atila. Nggih, sugeng dalu Mas. Nggih, wae. Anu tebe-tebe sugeng pundi daleme iki? Kula Klaten lho. Oh, Klaten to. Wah, cerah sebule. Cerah.
Lah ngerti nih pundi to? Jur ngopo nek cerak. Kula kira iki nek terus antero etan. Oh. Rumah saku dalang ijike berat. Pilihane sing tipis-tipis rumah saku. Wah, tipis napane lho niki, Pak? Ora apa-apa. Terangane cerak karo omahe Mas Galung. Ngono urung rampung. Iki anu Mbah, Mbah Siono. Nggih. Iki niki ngaturke ujube ngersanipun para warga. Oh, nggih. Mendel niki merti dusun Padukuhan Salakan Selo Martani Kalasan Sleman. Nggih. Nggih, sadanipun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Merdeka! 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 Salam budaya. Lestari budayaku. Sehat-sehat iki nunjukke 17 Agustus 45 ini. Okay. Para pejuang ki ya ngono kuwi mbiyen. Sudah berjuang okay. Tenanan. Oh, oh, oh. Niki wae le merdeka ngoten kok tangane mboten ngepel nggih. Hah? Eh? Ketoke ora do ngepel. Nek ngepel sing kae wong wis meh setruk kok. Ah. Dicoba meneh nggih. Ayo kowe genti. Nggih. Coba. Le dereng. Kurung sabar alon Pak Alon. Ngene sing cocok banget. Mempengen le merdeka. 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 Oh iya, nggih. Jebulane suarane ya. Iki jupe memperingati 17 Agustus iki hari kemerdekaan Republik Indonesia. Ya. Oh. Kaping 78. Ha iki aku kelingan jaman perang anggere ngene iki. Iki apa iki? Ono pesawat. Peluru. Peluru mabur. Lan iki karo merti dusun. Merti dusun. Elok nggih. Mugi-mugi sak sampun pun merti dusun. Warga yang salahan mriki saged manggih bagya mulya. Amin. Sehat sedaya. Amin. Rezeki lancar. Amin. Ingkang baku monggo kesatuan persatuan kedah dipun jagi. Amin. Supados menapa ingpun gayuh saged kasembadan. Amin. Kaendo Mbah ana saiyek saeka praya. Lungguh padha rata mangan padha rasa. Ayo mangane iki rasane padha. Pokoke telo-telo rasa telo. Ayo, nah, ijo, ijo. Gedang-gedang. Aku mau makan gedang katosen. Dadi malah guna ki temancep ki, untune nek ki gedange temancep. Nggih. Nggih, matur nuwun Pak Newu, tasih lenggah, sembah nuwun Pak Duku. Tasih ngestreni. Dadi merti dusun kuwi dudu keyakinan ning iki budaya. Budaya. Tinggalane nenek moyang nggih lho cara adat menika ora ada. Ngujupaken apa ya matur nuwun matine sedekah bumi karo Gusti Allah nggih. Nggih wujud syukure para warga masyarakat wekasan lantaran menika ugi mugi-mugi Sri Semoro Bumi itu medak wonten bumi paduka salakan mriki wekasan saged ngayomi para warga hasilnya panen saya sedaya saya sedaya wis saya ngrembaka rezekine ngoten nggih ngono kuwi amin budaya ya kudu dilestareke budaya ki ora kur wayang ora kuran ya ana senine ana budayane ana budaya unggah-ungguh kuwi ya ana tata krama lha wis awake dhewe kuwi nguripi kabudayan iki termasuk ya mes njogo kemerdekaan biyen melu berjuang kali nutuke njogo bener nah ngono lho nggih nek biyen ki ora ana sing berjuang awake dhewe ora iso ngomong biyen berjuang toh nyawa to nek iki awake dhewe ya kudu piye carane mbangun mengisi mengisi kemerdekaan kaya mbahku biyen mbahku ki ya pejuang oh to oh biyen perang nggih koncane mbahku wong 10 oh lho wah kowe ndulalah numpak pesawat tekan pun jeblok mati kabeh. Wah nek ngono anu si Mbah yo sedo. Oh mbahku ora mati. Mbahku ketinggalan pesawat to. Ora katut to. Ora nek katut yo ora iso crito karo aku kok yo. Lah iya iya. Nek ngono padha critane karo mbahku lho Mbah. Pripun? Dadi perang, dadi gur garek koncone iku gur garek wong telu. Wong telu. Heeh. Mangan kabeh yo. Yo ora. Ora maksude iki perang wong telu. Nggih. Wong telu. Tau ditembak londo ora apa-apa, ora ngrasake lara. Nggih. Ampuh banget to kuwi. Lah ora kena. Weh, lah meleset tembakane meleset. Sithik-sithik ora kena. Mboten. Lah ubah wae kok ya arep dipaske dadi ora kena. Kalian nembak ki yo sing ngepaske ki yo sing nembak kok jeneng ngepaske yo nganggo obah yo
Nah mulane iki to. Lah kok piye ta iki? Kuwi lho tembak, kuwi lho ra yo. Lah iya, sing ngepaske iki ra yo sing nembak. Lah, nek sing ditembak yo sakarepe. Heeh. Nang kene iki. Iki apa nak iki? Bingung nak. Bingkur para warga masyarakat. Kowe ngapa rasa bingung ora ana kibote ra apa-apa? Sik penting kowe wis ra apa-apa. Ora iki ngrasake ditembak mau lho. Hah? Ngrasake tembakan mau. Apa apa arep ngepaske apa kepiye? Aku rung gak kuping lho. Kowe rasa-rasa. Kowe iki cah cilik peluruku kari loro rasa. Oh iya. Pun boten sahurun. Rasa. Sembrono. Sembrono. Iki gumun. Loro kari loro kuwi nggo nembak kial. Mesake koncone mbahku. Piye meneh? Kuwi ya tentara. Weh. Numpak pesawat kuwi yo. Yo yo. Delalah macet temangsang nang wit. Nggih. Lah piye? Iku pesawat apa kuwi? Jang helikopter. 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 Lah aku temangsang dek. Heh. Arep medun ra iso piye le mikir arep medun ya to? Ah iya yo mesake to. Lah nek kowe piye caramu mikir ben supaya medun? Nggih. Iya, Pak. Ah, ya anu di apa kae dikatrol di apa ya? Disenggel. Disenggel ora. Lah, nek cemental kaya godhong. Kaya godhong disenggel. Ya didonke nganggo nek carane iki apa ya? Apa? Kerekan kae lho. Rasah. Nganggo apa, Mbak? Lah nganggo apa? Rasah dipikir kowe iki mikir ndagel wae angel kok. Malah iya ya. Malah mikir wong temangsang. Lah tak kira-kira jero ana jalan keluare. Ora usah jalan keluare engko ora usah dijalan kowe keluar dhewe. Ayo karo gari medun kok sampe lu mikir. Lah iya ta? Lah iya. Oh sing nggawa pesawat kowe bingung kok kowe malah bingungi. Ah nek ngono ora usah numpak pesawat wae. Hah? Lah sing kon sapa yo an? Ya ora ana wong aku mung kono dhewe kok mulai ora tak pikir. Lah mau sing ngandake nek temangsang kira sampean to? Wis awake dhewe iki dipikir panitia wis seneng rasa. Ya ya iki sing nyeritake ngaturke layang pamundutan iki mau ono layang ora berapa layang sing pun masuk teng kula iki sugeng dalu wasda nyuwun podhang kuning kagem sedaya keluarga trah madya utama mugi dados panglipur saking Pak Yusuf Triatno nalikanipun wonten janti catur tunggal Depok Sleman. Kalau wau panjenengan kalau wingi panjenengan pentas. Oh, sing nanggap tanggal 5 wingi, Mbak. Pas tanggal 5 wingi nggih. Pas aku ra melu. Lah ora nggo bintang namu kok. Lah ya ora wong aku ya ora. Aku ya ora ana bintange kok. Lah nggih. Ra ana bintamu wae kok. Ra ana bintange. Ayo dipangan le. Kepengen apa piye? Mangkaku kowe iki kan mbah mangga ayem wae. Ya. Nyuwun langgam putra Nuswantara spesial kagem 3 tahun ulang tahun Arab Van Naufal R 1 September dengan Mas saking Mas Bayu. Mas Bayu Triatno Janti. Nggih. Karo iki diwaca apa? Menika dari PE. Menika dari RJT. Apa sih? Relawan Jogja Timur. Timur. Nggih, nyuwun lagu Gugur Gunung. Salam budaya. Lestari. Lestari budayaku. Matur nuwun. Padha-padha. Ha iki Gugur Gunung karo nggo. Nggih. Semangat nggih. Ngelem nggih. Nggih. Gugur Gunung kuwi sing penting wedangan wis sah. Oh lah iya. Sing penting teko ngono kok karo bengok-bengok mandori wis. Karo ucul klambi wis wangun. Wis wangun. Lho, kuwi nek sampeyan. Sok nyambut gawe karo dudang-duding. Heeh. Ya ya, kanca-kanca. Gugur Gunung ki guyub rukun. Yeah.
Darso. Karo ngemplok telo ya kowe. RCT. RCT sampun. Pun pinangkani nggih. Nggih. Tasih sami lenggah nggih? Wis. Para RCT niku? Wis, sing ngadeg yo ana kok. Matur kaya gambyan ora weruh hujane yo. Nggih. Monggo terus napa niki? Terus ngene. Ha iki enten Podang Kuning aja pundi riyen. Putrono Swantoro sik pundi riyen. Nggih, monggo. Yo nggih. Sing anu sik yo Mbah, sing nyantai-nyantai. Nyantai sik, nyantai-nyantai. Ben ora kaget otote. Iya. Ben ramak jegrak. Podang Kuning nggih, Mbah? Podang Kuning no. Oh, Podang Kuning. Lho anu sik sing lenep sik. Kok wangun ya jebulane Mbah sih. Lho wangun mau dadekke Mbah ya gemati pangku kok kene. Wis. Ora. Lah niki putune. Ayo. Ayo ro putune. Kok malah dadi kemecer dadi simbah ki piye? Lah niki adik kakek. Heeh. Adik kakek. Kakek tuwek. Kakek adik. Heeh. Oh, mangga. Nggih. Mbak sapa? Arepan. Sapa ayo? Mbak Lala. Arep Mbak Rini apa Mbak Lala arepan? Ya bebarengan wae kene. Lala Atila. Oh, Atile iya. Sapa? Heh. Bahaya niki. Asmane iki Lala Atila. Lala Atila, Atila anake sapa? Ayo anake mbokne kok. Lah ya apa rubah. Ora beres sampean mulai ngendika. Ora beres. Atile sapa? Ngono kok. Lah iki nek dicethake arep tilik sapa? Oh. Ya. Bu. Heeh, bener-bener. Bener aku. Wong tuwa iki ra ana kleru. Ora ana klerune kur sok luput. Daes. Ora titis. Ora titis. Ha iya wis blawur. Elah. Mangga. Nadyan. Ayo kudu balapan ngangkat mic. Gentenan. Engko gak genti aku. Wujud temung paksi terus agawe rajiteng no iki urung. Iki sing do rumangsa tipis deg-degan iki. Ingat usia, ingat. Oh, iki lho. Oh, nek usia tetep tuwa ning ya to. Jiwa ya boleh muda. Oh, boleh dong. Nek kuwi ya wis ora iso dia kapak-kapake. Lah nggih to tenaga ayam. Ah, wis. Ayo carane. Piye nak? Piye? Tenaga ayam. Kok ya ngerti tenaga ayam barang cah cilik. Ya tekate kok cah cilik ditetah tuh nganggo geritan ngubeng. Jan padake ajar mlaku. Ha iki wis dan wong tuwa kaya bocah. Heeh, cah edan. Iki mung edan banget nek iki. Nemen kok. Ayo. Ayo do konsentrasi anggrono sinden apik wis do. Ya teruske. Ora lali kok sing eling-eling iki. Ya deling-eling nok wingi piye jam pira? Napane, Mbah? Lek arep nembang wis. Iki malah menjuwur ya cah cilik iki. Lho kula niku pun gadah putra lho, Mbah. Oh, kowe duwe putra. Ayo malah mayar kok. Sik bahaya niki mayar apane niki? Wah, cah cilik caket ya bojoku ki nonton di streaming e. Oh, bojoku neneng omah, Mbah. Wis. Bojoku neneng omah nek nang panggung iki. Waduh, gak ngepuki apa-apa. Mongko ngomah ki rano bekakas kok ngepuki. Kene ki suami takut cemburu kowe ya cemburu. Sing cemburu ki sapa? Sudah, masalah rumah tangga jangan dibawa di sini. Wah, gur ketemu kok padu mbok yo rangkul-rangkulan. Ora ketemu seweng wae ibumu ki jan wae. Bingungi ya. Ya ora. Ayo nek
ora ketemu mek pengen padu. Bareng ketemu kok ya mung padu. Heeh, padane beda-beda. Wes suwe. Ya men suwe kok. Njak ditangkap e kon dilit. Lah nek anek dilit gelo. Lah iya, ha? Nek dilit gelo. Wes lungkrah. Iya. Ayo. Wes minggan kong golei si podang jana bodol wis omong wae. Aku malah tok wadeni. Mbok gleleng iki sesuk nek wis do tukul. Tukul apane iki? Oh wis ra gacor kowe kok bingung. Kuwi iki apa ta? Manuk. Oh istilah manuk iki nek brodol iki mesti ra gacor. Oh, mangkane wis tukul. Iya ta? Nggih. Sing mbah iki agek entukul. Lah niku, manuke sinten, Mbah? Ayo manukku. Jibus-jibus kan Mbah? Hah? Jibus-jibus. Ya wis. Ora. Nek gacor ki tegese anu manggung terus kuwi to. Manggung terus nek ditanggap. Iki ki manuk apa? Manuk apa malah? Ya rasa bingung wis kok. Ya. Ibu. Ibu bunga henga ti ku nyanding bisa dadi tombo apa-apa akeh tunggale. Nggih. Entuk watuk nggih. Kok entuk. Eh watuk nono entuk. Pokoke watuk entuk. Waduh. Wah. Wah nek le watuk cah ngono kuwi ya iso mrucut ya Rin. Napane sing mrucut? Iki lho watuke. Oh watuke tak kira anu gak esuk awan nang omahe. Ora rasa. Loyuran golek sing tak sayang obang obang mitranggo golek ora krasa esok awan nanti ayo ya, ayo ya, ayo ya.
diaturke Mbak. Oke, mau ke yo ana pamundutan dadi ati ya. Oh nggih. Sising wis mlebu liwat WA tapi transfer. Oh nggih, nggih. Nek coba ben dikancane karo saka apa kanca-kanca Waranggono. Oh nggih, semoga. Sinten menika? Lah iki ya urut saka kono iki ngendi to, Pak? Heh, kono ndhuwur. Lor. Kono lor ya, Mbak. Lor. Ah sekolah iki ana Dik Mega iki terus andinge iki ana Mbak Anggi terus ana Mbak Via iki sing merem kuwi agi melek. Ngono kuwi menghayati. Wong ya melek kok dunekke merem ora. Menghayati iki mau lho. Darane apa? Darane menghayati le mangan telo. Ora yo. Iki anu iki mbuh iki entuk kunci pok nang kelompok arisan iki. Kawatan di saut wae. Sing penting marai tambah rega. Nggih. Ana Dik Mega wis lagune sing gayeng-gayeng wae. Wae gayeng-gayeng anggere do bengak-bengok rak gayeng. Seragen-seraginan kuwi warepan. Ya. Wis ora demok-demokan wis. Alah padune kepen. Padune pengen. Iya. Obyek jare wis tuwa. Lah lek tuwa ora oleh demok. Ya ora oleh kok jer sak kepenake dhewe. Nek ra di tangan bae demok wae ora oleh. Iya. Naming kulit tok. Kulit dijemuk. Lah kok kowe iki malah belani. Lah ngono iki piye? Kok kulite. Ya ana Dik Mega ya, mbek ngaten. Hey. Iringane dhewes-dhewes. Hah? Piye, Mbak? Dhewes-dhewes iringane. Ora dhewes-dhewes. Lawas iki. Lawas. Lawas. Cah cilik kok dhewes-dhewes. Sakderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga masyarakat salah-salahan. Salahan nggih. Mriki nggih ngaturaken ugi sugeng mirsani. Nggih. Sesipun kagem sedaya pandemen ringgit wacocal Mas Dayusuf. Mas Dayusuf. Nggih. Nggih, sapa-sapa ugi kagem Mas Daga Lovers. Nggih. Tanpa penggemar kami bukan siapa-siapa. Betul, Mas. Nggih. Wong sing sok nukoke gula teh iki. Cah cilik kok mantek dukun. Lah ya ora apa-apa. Mantek dukun. Mantek dukun. Kowe moto aku po. Ayo ora kuwi anu Mbak, kuwi streaming ning channel-e dheke kuwi. Oh iya. Sing moto jenengan kuwi. Iya, channel-e apa Mas Indra? Indra Production. Indra Production. Production. Indra Production. Jangan lupa di-subscribe. Like dan komen. Selalu memproduksi manusia. Loh, manusia piye to iki? Ayo sampingane nang video-video. Dari kecil sampai dewasa. Tak kira ya arep nyanyi apa nggih pamundutan wau kene Mbak langsung juga sak arepmu wae arepmu aja wedi pamundutan gorono loro nggih mboten napa-napa lho ya judule mboten napa-napa nggih seragenan apa seragenan apa ngendi oh seragenan iki nek saka mburi iso kleru ya heeh pripun lah padha iki heeh
bocah kok kaya gak palum. Gal pripun? Ngece. Pripun, Mbah? Maksudnya piye iki? Pripun niku pripun, Mbah? Lah senajan tipis ning kuat. Oh, ngoten. Ya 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 ya. Neng nek ning marai kaget gak palum ketiban apa? Kulo dreng. Alah, mbok jenengan ki ngendika tepos ngoten mawon lho mboten sah pengerek. Ya ora nek tepos simbah we tepos. Iya. Masak tepos. Tepos sih nek gak ketok. Nek Mbah Seono ki tipes iki. Kenoplo burung. Jare nek ora ketok. Lah nek men ketok ya dipiye. Apane? Embus, kavalum kuwi apa? Ayo arep nembang apa? Nembang apa nembang kavalum? Selak wengi iki. Nggih, monggo. Lanjak wayang ki bengi kok selak wengi. Wo ngono, Mbah. Ayo bener sampean. Ah mau wiwit esuk. Kok ya gemah. Iki sing ngasta perbuah sesa dalange kok tok senen iki. Heh, dipaitu. Aku ku ora nyengeni. Lah kuwi pripun? Lah wong kur ngonek-onekke kok. Lah apa bedane? Ora apa-apa, iki demi apike. Ya, Nduk. Enggak. Kayak ora? Mboten. Oh, wis ra seneng to karo kuwi. Mboten lho, mboten ngoten kula lak. Kecemplungan kewan. Mboten ngeten. Ya, nembang apa sih? Niki sekalian pelok barang niku mawon nggih Mas. Oh ya, diduduk barangnya pelok ya. Dan niku pun pelok kok. Wes. Pelok barang. Pelok. Wisan. Pelok barang. Lek ngego ngantek nginjen. Penasaran ya tenan. Sirah ro pencune meh padha. Lah kae iki gumun karo sampeyan kok. Kae kerumuran. Ayo nembang apa? Dadi ati kemawon. Ku dadi ati. Tenange dadi ati nggih. Kanggo bawa. Nggih, saking sinten wau Mas ingkang ingkang ngersakaken. Saking dene. Yo. Saking eta Mas. Saking mriku. Saking pundi-pundi wis yo. Kekerene. Ayo. Mekat terus mawon. Hah? Aja manut kae. Cilik-cilik ngono kuwi susah sithik kowe ketok grantes. Nah. Neng nek lemu-lemu ngono kae, susah ki malah bladrok. Wah, mangane akeh. Tobian. Apa iya, Mbah? Iya. Wah, layak kok. Ah, delok sindenmu kuwi sing lemu kuwi. Ora kur ngemil wae. Tapi gue ben ora ngantuk kok ya. Wah, ya gue warek-warek kok ngantuk piye. Asupan ngeten niku, Mbah. Ngeleh kok ya Mbah. Ha iya. Wong nyatane ya didepi. Lah iya. Niku disuguhke. Lah iya. Ora kaya sampeyan malah dilebokke. Lebok. Hah? Sak. Lah karang jak turah kok. Ndak mubadin. Ayo Nduk terus Nduk rasa watuk. Nganti entah kuwi to rupane kuwi malah mesake mbok ya kepiye ngono to malah kok ngono ki kepiye bayange mbahmu wedok nang omah pripun lah pripun gratis ya gratis ngoten aku nang kene mangan ya kono ora jenengan betake teko ngiringan ki kok malah koyo njewek kepiye to kuwi aku jenenge kuwi ngrasake lagu dinikmati merasakan keras yo keras alon ya alon gitu tegese apik iki
isih duwe rasa. Nggih. Mbak Eblas. Ajan, mak seru pokoke. Heeh. Seru, bu seru. Kim-kim. Iki apal banget iki. Niki nggih nganu napa. Lagi gone iki. Nderek tetunga nggih, Mbah. Kagem ingkang nandang sakit. Nggih. Mugi-mugi enggal dangan. Amin. Kaya ta aku dhewe karo dalange ya. Oh, rak ngono. Oh, ngono. Nek nudengi rak ya sing becik ono nudeng kok karo dalange. Lek marep brana. Kurang ajar, kurang ajar. Lah kan ngene lho, sepen lho kuwi. Anjen cah cemburu ki werna-werna kok. Ngono kok ya? Kayak aku karo kowe mbiyen. Kene aku ngono kuwi. Napa, Mbak? Kok sampean nesu? Tak ngono kuwi kok nesu? Nesu lah aku ra oman. Eh sing saya pongke ya bar loro kae. Oh, sakit loro apa, sakit apa? Sakit hati. Wis biasa loro-loro loro tuwa. Piye kira-kira? Kira-kira wis entuk tambah apa durung, Mas? Wiwon, wiwon. Duwe. Ben entuk tambahan Mas saya berat. Berat le ragat. Sangu obate. Pasien baru. Kimpul nganti ijo rupane kok. Kening sorot ya. Oh. Ya kayak iki kimpul kok ijo. Buntel godong kok ya. Marandiko engkang tuh. Ikat esok bawa ya. Dawi bawane Rino wangi dati hati sejator bisa mama jadi bisa netes ke lo nek cara kipul yang gampang lewe cengkok kok kaya belum cengkok iki dhewe-dhewe dadi ya ya ngeli iseng kaya I'm not afraid.
iso pargoe po mbak? Iso pargoe mbak? Sakit mbak? Kacungnya sehat. Iso ngerasakin kepenak po mbak? Wo. Kaya penyanyi-penyanyi saya. Lah iso. Iya, coba. Pargoe nge mbak? Ayo, ayo mbak. Pargoe nge. Iya, iya. Ben sehat. Kompak, kompak. Dipadak nge. Simbang, ayo mbak. Simbang pun nak contoh nih, aku tuh kodoh lo ya. Meriki, jenengan meriki. Kano gak apa? Eh, marpe rono. Marpe ya mas. Isa ora? Isa ora. Kok malah? Kok kur kaya ceret. Lu? Iya iya biar. Kok gak par-par kok kayak dahar bubur. Marpe rono. Orang. Api eh iki kon niroke ora kok malah iki iki kon niroke kaya tas kresek kena angin kek kene jajali ayo pargo iki sampean marep rono iki ngeten iki nang burine kono sik sik aku pengin tenan iki iki joget kok piye kok joget sing apik lha kuwi cah geleman ndi ndi obat ngeten mbah iya iya. Nah, dibelah sini, iso kui. Luput. Ngene genti. Waduh, wah, wes, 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 wes. Ayo. Ngene. Hei, hei, hei. Iki to. Ora ngawasi to, eling umur, Mbah. Iki wong tuwek birahi ya, to. Lah nek bar nyontoni. Nek wong tuwek birahi. Nek bar nyontoni iki lunga. Eh, lho ora njur dijajal no. Lah nyontoni kok mandek nang kono wae. Lah yo geblandang to. Eh, ya ya. Wis lah iki. Ya ya bareng-bareng. Katek kok le. Ya. Terus ke. Rina wangi. Ya. Rung tak prakteke rampung. Nggon ngono. Yo baleni. Wis wae ora. Bahaya niki yo. Bahaya ora sah wis sepuh kowe iki. Heeh wis gecet e. Ki olahragane cah nom. Nggih. Heeh. Iya ngopo ngono. Kowe yo pengen. Ora. Pengen nyontoni. Aku wae ora tegel kok piye. Aku trimo mek meneng bae. Wah, cah tegelan kok. Iya. Olahraga boyok. Heeh. Kina anu ki, sing sindane sing ket mau tak sawang ki gur ngelentruk. Sik pundi? Sedakep ku sing tengah ngono sing sedakep ku. Oh niki ibu-ibu PKK kalau mau. Oh tuh anjinge, anjinge. Ibu PKK. Anjinge lete siji ne. Anjinge, anjinge dekno. Oh niki Mbak Niken. Mbak Niken kowe ya. Mbak Niken, Mbak Niken. Monggo Mbak Niken. Ayo, ayo ngeten. Heyo. Sugeng dalu sih Mbak. Eh sugeng dalu ae. Kakek, kakek. Kakek Sugiono. Eh, pripun? Ayo manut. Kok lemen sani karo kelet-kelet ngono lho. Aku bar nyawang tipis-tipis kok iki. Iki pripun? Seger. Kok kandel banget. Enake gedhi nyumli. Nggih. Kandel terus gua. Mari ini, Bri Lala. Nggih, Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lala terus po. Asep, Lala sama Lili. Oh, tadi Lila Lili lo. Halo lah, lah nek Lala Atila, Lili. Ya. Yeah. Lili Atili. Lala Atila, niki Lili. Lili Atili. Kok gak i mbak? Lah piye? Yo, Lili. Apa? Atila. Bahaya, wih bahaya. Itu bahaya itu. Bahaya. Jadi aku kesok pengin kan. Ayo Lili Itali. Sabar Li. Yo. Lanjutan ini kurgari ingin tak eh kaya kaya walau. Lanjut toh.
Sudah wis ora patah wae lho nyenen iki. Aku ki nek nang panggung kalah. Terus nek sejatine aku nglidik. Gemelangi malah. Modal nekat to, Mbak. Ya iya. Panten dawuh menika. Monggo Mbak arep nembang apa terus sing karo Mbak Lalati lah ngono sing. Heeh. Dangdut-dangdut wae. Heeh. Dangdut yo ana kibot, heeh ning toko musik kok. Ayo saduke wong tuwa yo. Ya lanas. Lah kok lek kena kuwanu. Kowe alat musik ning toko besi rak reneng. Ya iya. Ayo. Akeh iki ana dalang arep nyaduk. Anjan bocah iki cengkiling. Oh iya. Biyen ngidam jangkrik. Selendrek sih jan. Lho ana. Tak jewer kowe. Ninggal katresnan mau. Ayo. Awak dhewe ngaso. Ya, ning kene iki. Nggih. Ngaso awake dhewe, Mbah. Sirahe nang ndi yo? Lah iya. Sirahku arep tak gowo. Yo! Yo! Kaget. Yeah.
Saduk lho. Hah? Iya, tak dekene mawis kesaduk. Oh, alah. Enggak, Mbak, sing meneng, Mbak. Iya. Sumringah ya ta. Aku iso ora ngono kuwi. Wah, ya rekoso nek kaya aku. Muntir ra bali ya. Heeh, ngene-ngene iki wah wis marake. Ayo aku olahraga khusus wong 66 kok ya. 66 kowe wis asa. Kowe iki cukup monoton wae. Ayo orang ngono kuwi. Biasa wae. Biar wis tahun 6. Ayo kita. Iki arisane gandeng mutus kaya mau kek. Iki sing ibu-ibu arisan kita taune Mas. Oh iya. Oh karo disaurke mau arep masuk ya golek utang. Lah, Mbak Pia, ayo yo, Mbak Pia. Masuk, Bro. Mbak Pia. Sopan sih. Jolak aku ya. Oh atau? Joget mesti mantep. Jelek. Oh, jadi wis kenal toh. Jadi mak selek. Pas toh Mbak. Wah jos. Ayo ngene iki lho bentuk iki. Pripun? Bentuke piye? Wah anu kok galak banget. Syukur ora. Makhluk ngului sing nang omah. Iki atos lho. Heeh. Ya malah penak. Seger semongkone. Apa kuwi? Semangka niku le mbah seger. Oh ya sing muni sik ndi? Kula. Oh alah lha karo jerum. Iki sapa ta iki? Mbok Rene melu. Heeh dikancani. Sapa ta iki? Bintang sopo, tamu. Ayo. Siapa? Ayo coba. Dik Lala. Sulaita. Dik Lala Sulae sinten? Iki Dipsi Lala terus kae Asep. Iki wiki Dipsi. Asep Lala. Sunandar. Asep. Nggih, kangge Mbak Lala Tila nggih. Nggih. Energik ta iki, Pak? Ki atlet Smackdown kelas dunia iki. Arep nembang. Ndi aku apa? Heeh, nembang apa yo? Lah enten pamundutan apa, Bro? Waduh nganggo. Ya wis angel iki. Gayeng-gayeng ngono. Sinden ki nek nganggo Bro kok nganggo. Ora, iki mbiyen sak durung dadi sinden yo gondes kok ya. Iki sinden apa gali? Enak gondes ki kanggone wong lanang. Nah. Mendes. Oh, bahagia. Wes luput.
arep tok rangkul to, Pak. Ora, ora usah cemburu. Ora kok. Kula nggih mboten purun oleh jenengan. Ora kok. Ora gelem limpe kok. Maksa iki. Saot. Maksa banget. Nggih enten pamundutan apa? Ana ning iki nggo nek gara-gara ta. Apa arep? Ana pamundutan gara-gara. Dadi kok nganggo gara-gara cah. Ayo atraksi. Ayo atraksi. Nganggo salto. Atraksi nyarutan. Sing salto sik ndi? Iki iku nek salto ping 3. Oh. Wing, wing kari dhek. Wing, wing. Bul gawa ambulan. Piye? Iki jenenge ora karo karine. Jajal sik no. Hei. Ayo ayo wong rung genah lagune apa kok ayo. Ayo rung jong aku yo. Lali janjine Mas. Lali janjine. Ganggu ora? Eh? Request. Sing endi sing request? Sing nyaron. Sing nyaron? Bu wis dionde incengan dhewe. Sing kuwi mesti sing tengah. Nggih, niku request-e Wisa Tresno, Mbak. Oh, Wisa Tresno. Eh, Rosbandi lha kowe iki sapa? Rumah aku kok ora ana le sing kae. Wah, wis nasibmu. Wis sesuk melu aku. Arep rekne opo? Goleke apa? Golek bareng. Wah. Padha. Parah Mbah Sono iki. Wiso, Mas. Nah, dindingane nenono. Ya. Apa iki saka kae kok jane ora saka sampean? Nek ora saka latar kono ngarep. Karo koprol ya. Iya. Ngalih rin kesambung. Nembung neng kimpul sike. Sing apik, mbung sing apik. Alon, alon. Kowe iki dadi idola sing apik galo. Do ngeces kabeh galo. Ngeces HP. Apa? Mas Kimpul. Ayo. Nah, kula nyuwun dikendangi, Mas. Eh, nek nembung iki ya sing alus to. Lah pripun? Sing rondo. Kimpule wis alus. Gendro kok kan alus. Mas. Nembung sing apik. Alon-alon. Mas Kimpul. Mas. Mas. Mas Kimpul. Kok Kimpule medal. Ayo. Ayo nembung sing apik. Nembung bakul apa piye? Kaya bakul nyang-nyangan Kimpul, Mas Kimpul. Kendangi nggih. Ya ora digendangi tok ya komplit. Ya pokoknya iki tok kruyuk ngono wae. Ayo, ayo Pol. Ayo, ayo. Thank you.
Kelanggan kula gegojekan kladuk nyunagung pangsami khususipun warga ing Salakan mriki. Semanten ugi. Monggo persatuan-persatuan pun jaki nggih nika pesta 5 tahunan nggih demokrasi. Monggo senajan pilihan berbeda tapi tetap rukun nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dherekaken sugeng kondur Mbah. Mbah Siono kali Mbak Rini kali Mbak Lala. Nggih, matur sembah nuwun Mas. Sembah nuwun. Sedaya lepat nyun pangapunten. Ya. Ayo, Dok. Ya. Terus ke lakone, heeh. Khususen laruhi Kanjeng Sunan Kanjeng Sugawi laruhi para pundhen Hangsana Nuswantara wek laruhi Ki Sunan Nugroho Al-Fatihah. Ayo mak tak dherekke ayo. Tansah pamoring sukma. Senokma ya winaya ing asa pisine penteleng ing kalbu. Pamukanek parana talen saking liap layap ing aluyup pindha pesating sumpana sumusup ing rasa jati sedinan ing pasewakan tusana maneka warna oh
petek dyana yang banjra sa loro loro wata Prabhado kang su perat kenyareng beca lalewa sereng adek oh wimbo kekanda amre beng ma ro to bando gambar kongas lamun sira anggah guru kaki amilya manungsa kang nyata enggang becik martabate sarta kawruh ing ukum kang ibadah lan ngirangi syukur oleh wong papa tangang was amunggol tan mikir paweheng riyan iku pantes kurana
kaki sarta neka bruhono